kowe? Arek apa kowe? Ya gua. Setan alas. Dodol. Ya ampun. Sapa kowe? Kawulane Ratu Dwarawati Prabu Yudha Kalakresna. Ratu Simbar Manyura. Prabu Klanadibya. Sapa? Natamadara Prabu Baladewa. Prabu Baladewa. Kok krasane aku jagoning dewa. Aku balane dewa celeng kowe. Katokno bojomu. Ayo ana kridhaku. Natamadara Prabu Baladewa Kakrasana Wasi Jaladara. Ratumu kon mrene aja diapurmu. Ayo, ratumu kon mrene. Kowe nadalah. Nekat kowe, Nekat kowe. Ora kena tak kandhane pisanan kowe. Apa iki? Pusaka Mandura Kyai Nenggala. Iki wis pirang-pirang nyawa diuntapake karo Nenggala iki. Cingko klebu kowe. Mundura. Tawane pangapura. Bali yo. Timbang aku bali. Nganggur luwung aku bali dadi arat. Kepengin ngrasake Nenggala. Iya. Pengen ngrasake senjata Nenggala. Nyo, rasakno iki lho. Mati to? Mati diomongi kok. Baladewa dijarak. Wong stres dijarak. Mudyar kowe ilang nyapamu kowe. Yaksa Kura Rupari Sedeng Narendra Yaksa lelaku kang malwalya engkang gambira marang angise siya ngametu Prabawa Kura mawali Antitya durep Balarso mrih turnaning lawan wong titi wangkala Lodraya Manik Raja Dewaku. Wah, aja girang-girang gumuyu dupeh kowe pinarcaya dening para dewa. Ayo srayaning diomorogake papakna kridhane iki. Ratu Dwarawati Prabu Yudha Kalakresna. Ayo nana kridhaku ha.
iblis lanat karepe dhewe. Yudha Kala Kresna. Buta ireng. Girang-girang gumuyu. Supaya unggul yudamu waspadakno. Nata Mandura Prabu Baladewa maju para ngarsa. Kalau dublak nenggala ilang nyawamu kowe. Hei, iki senjata negara. Sigara ngeningaken cipta Narendra Dwarawati Prabu Yudha Kala Kresna ngedalaken pengabaran ingkang anggegirisi aji gelap sayuta sami sakala mundur saking pabaratan Prabu Baladewa miwah Sang Bratasena. Sancot gumrega tumanjing samudra toya drengwiraganya banyu sumaput wentis melekangganira sumingep nampeki toblas Bratasena jerabang kakangku apa ora nyono Yayi jebul Ratu Dwarawati Prabu Yudha Kala Kresna kadek dayane pinunjul duwe aji gelap sayuta bareng pun kakang digethak saknalika metu dahana murup mangalat-alat nganti blerengen panduluku semono uga aku wah nenek nganti pun kakang karo si adik iki kalah karo buta ki ya memirang jagat karmo piye mengkene Yayi yo ora jeneng pun kakang karo si adik mundur kuwi kalah nanging golek cara kang prayoga karo nuwun marang purbaning Gusti piye mamrih kasidaning lekas iki yo ayo tak dherekake.
Tuan sembah niring kulun kapur berisang morebengrat sahananing kang tian kanang sentase mawe buka sawekung kowe Kakang Udawa. Inggih Raden. Kowe kaya nusul kaya nututi. Lah pripun rombongan iki? Wis. Rombongan. Nan iki ya kebangetan kok. Kebangetan tak pikir-pikir. Kebangetan piye? Kendel ya kendelne mbok yo nganggo petung. Nganggo petung piye? Prabu Baladewa kang ngraka. Ya. Terus lah inggih diperintah karo wong tuwa niku mbok sak saged-saged diestokke. Diestokke piye? Nyendikani dawuh. Udawa. Apa to sebabe aku diperintah kelawan Koko Prabu Mandura kok aku endo? Sebab aku duwe petung sing ganep. Duwe cipta kang wening ora grusa-grusu. Oh ngaten. Iya. Jalaran iki pakaryan abot Udawa, iki pakaryan abot. Ya toh, aku nek wis ngerti toh. Karepku nganti tak rewangi jajah desa Milangkori. Aku kepengin nyawang kaendan. Meguru ki ora ngemungake karo menungsa do menungsa. Meguru karo kahanan kuwi iso dadi piwulang lamun menungsane kuwi lantip. Wah, Mang Dawi ngoten niku nek kula ya ora nyandak. Kula niku ndang cepres-cepres ngoten ndang pun. Kula memang paringi dawuh bangsa lelungitan ngoten niku. Wah, ribet nggih ngertos ning kesuwen nang kula mikir ngoten lho. Kakang Udawa wonten dawuh. Apa sebabe kok nganti aku duweni karepan kaya mengkene iki? Atiku kuwi mau ora kepenak. Boten sekeca kaliyan sinten. Rasaku kok ana dawuh saka pepundhenku, saka guruku. Sinten? Mangadi perempuan Begawan Pat Manaba Giri Sekar ya Gunung Kembang. Kaya aku kadhawuhan sowan menyang pertapan Giri Sekar. Iki ning apa ya Udawa? Lagi nyumanggaaken keparingipun. Kowe melu apa ora? Ha nggih derek. Udawa, kula. Aku wis prasetya karo kowe. Yen ta Narayana ki besok upamane keparing aku ki jumeneng ratu, aku dadi ratu, kowe patihe. Ngaten. Ya, yen aku iki dadi pendhita, kowe cantrike. Ibarate aku iki yen dadi supir, kowe kernete, sampeyan dadi juragan, kula buruwe, ngoten to. Dadi kulane ora mrucut saka batur terus. Ya aja ngono, aja keloro-loro. Raden, estri ning manah kula. Dateng pundi keparing paduka kula nderek. Kowe lahir batin utawa? Nggih, lahir patos. Yen pancen mengkono ayo tutul aku jantraku. Suwan menyang pertapan Adi Sekar. Kula nderekaken Raden.
sarta wau Gunung Kendeng gegandingan